iya. Siap ya, siap ya. Apa kuwi lagi dengan ngene ya. Engko sing iso tak cium ya. Sing ora iso tak cium. Nah, sing ora iso. Tenang iki, yani. Sing ora iso tak cium wah lakon kecelik sebagai hukuman jelas resor bagian kene. Iso ki? Ayo ambungen. Iki kulino TikTokan aja nek buwe Pak Eko yang duwe. Iya. Ayo. Siap. Oke. Ayo, siap-siap ya. Halo ya. Sing ora iso tak cium ya. Apa jane baru Nane. apa pan sebagai pucuk pimpinan bareng pripun ya kudu mencontoh. Nah, betul. Sakniki dalane lek ora iso bayarane dipek dagelan. Hukuman. Iki rene iki wis lunas. Lho iki sesuk gara iko-iko. Ngono lho. Baru rapi yo klelete ora jaman iki. Pak, duite tak bayar pisan. Cek ngawon ngono iki. Lho, temenan kok. Apa lunas? Lunas sesuk sampean tak kei pas tanggapan sunten yo. Renalane kula mobil. Ya diutang dhisik kok wis karuan. Mboten napa-napa. Kula niku nek nyambut gawe ora tau mikir duit dhisik, Pak. Lho, lah kok ngono iki. Soale kowe iki nggawa bocah-bocah sak pirang-pirang lho. Sing ning arep emperan iki mau cah ndoro nek 5 lho iki. Lah iya, mangan iki nek ngono kok karo panitia ya ora mangan lho. nang umur piye to? kula mboten nate nyambut gawe mikirno duit dhisik. Oh. Sing tak pikir duit saiki, mergo duit dhisik wis ora payu. Aku nek pokoke duit panggah tak usahno sampe. Ya iya. Pokoke nek iki ora kebayar balik desa tak dong. Urusane wis beda. Bali disone anyar, Mas. Diperbarui, direnovasi ya lho. Sehingga menjadi sampurna. Masa sampurna. Tapi nek mau sampean kok iki ora bayar aja kuwatir. Apa? Ora entuk kemune Pak Eko, aku wis nguasai daerah kene. Lapor karo RT ini. Sapa? Pak Kenton. Ini Pak Kenton. Lho piye to RT iki enek 16 RT lomba gerkeri terus yo kene. Bapak kono Ora tau menang. sebab RT ini jenenge langsung keri. Dadi ora kalah menang keri terus. Tapi yo tetep dimenangno. Bapak ngono. Lho kami tuane yo ning RT kene. Sapa? Lho sing nyekel sumpit. Sing nyekel sumpritan kami tuane kene. Bapak ngono. Lah Pak Kuwit. Pak Kuwit barang. Aman kok wis tak bayar kok kene. Njaluk langsung Pak Kenton. Aku wis tak apalno ora sapa-sapa. Sapa? Sapa Mak? Maisem. Sapa?
Masiem. Sapa kuwi? Tukang pijat iki lho, Oleh RT 3 to? Ah, Masiem. Nah, Masiem aku sing tampakno Masiem. Iku lho mainem tak catet iki goblok. Tapi mau bawa kowe. Lah kira gelem nyilah tanganku. Jenengan Pak, jenengan. Ibu warang ngono api, Mas. Sampun welas. Iki balene nang api ya. Mboten pun lulus kanggo jenengan iki. Lho lek kowe aja merintah. Timbang niku lacul bali desa lho. Oh, berarti jenengan. Lho lah aku wis genahi sore Mas ngaku tukang joget kok biyen. Weh, kulino karo kere. Karaoke. Nah, iki. Yogoku ki lho jajalan. Ning pundi? Kabeh no. Niki kan joget. Oh, no. Lah mengke sing nabuhi sinten? Lho nek kabeh musisi tok ora apa-apa karo undangan tok ngono. Lho nek yoga joget iki wis karuan wani mergo kancane akeh sing urung tau dalan. Burung mesti nek yoga wani jajalan dhisik. Apa-apa ki perlu dijajal e. Pripun Mas, setuju dalange napa yogane? Suara terbanyak menang, Pak. Ngene lho. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Iki ibaratnya rakyatnya jenengan Dalang ki kan pengarep. nggih to. Dalang ki pengarep sakwise sinden sudah. Yoga harus kuwi sakwise yoga mengko dalang ki siap. Kuwi lho, ngono lho. Jenengan pengarep. Ngono. Lah kok bayaranku kok enteni. Iki pengarep sing piye? Milih, wong milih ki wajibe balekne. Dene lek urung duwe disemayani. Apa tanggaku nyilih yo ilang. Ayo, yoga-yoga sik jajal. Yo. Lah kaya gak? Engko yoga-yoga mantek ganti aku ora apa-apa. Oke, siap. Awake dhewe kok. Yoga sing joget wis nambah. Oke. Pagokan iki pagone mung kaya kene kok. Ya, kami mawon. Oh iya. Ayo kok, aku tak Apa ngeten kersane meriah. Jo, lek ngono kok tak kaya wedhus. Ora aku lho sing ngene lho, Cak. Apa kowe Ora kok tak ning koyo ngono iki. pecat ya, Pak. Pecat mawon. Ayo, tangane dikene kabeh le. Apa kowe ya? Di aja sini-sini Iki banget. kete enek anak sing durhaka. Sapa? Lho piye to? Ketuane panjak, putrane Pak Eko kok malah ora gelem mengordinasi. Engko dhek keri-kerinan kok. Isi nang kowe bocah. Isi nang pane dibidui wae. Ayo, tangan di silane kabeh. Ora disilane ora bayar iku tenan iki. Silakan. Yo, 3, 2, 1. Ayo. Apa? Yo. Jogetane yoga-yogaku, ora kok aku ki ngermawakku, pedhot karo. Pedhot apa dicacitokan kleru sari manis. Kowe lek karo ayo aja diomong deh. Kalau bojo sing iki karo bojo sing iki aja diomongne bojo sing iki mesti nesu. Aku sing tak eling-eling nak pirange to. Masaku. Tapi iki jenengan. Ngene lho lek. Gulu ki kudu pacak golu. Blok, blok. Tenang ya. Siap lo ya. Sing rawani geleng-geleng nemen iki mau Pak Budi tok. Apa? Akhir geleng-geleng untune ucul sitok. Ini rentik kok. Ah. Apa kowe kelingan dolan ning omahku. Leak ya, Mas. Jadi joget ki gulu itu namanya pacak gulu. Nek gulune bener tangannya malah kleru. Nah, kaya wong cek kono ya. Tangannya begini lah kok jenengan malah ngene-ngene. Aku ki harus gentenan. Lek terlalu monoton gak iso. Jadi kadang-kadang yang ini, kadang-kadang yang ini. Oh, sama nek ngene malah koyo dolanane anakku ya, Pak. Wes. Terus ana benangnya ditarik ngono. Ditarik, ditarik. Ya. Engko telas. Wes lagi. Engko. Soalnya kloso aku. Iya lho, kenaken. Awas rampung mawon. Alhamdulillah Pak Eko. Matur sembah nuwun. Panjenengan sampun nganti kula kalian dulur lanang gadhes. Iya. Derek sowan dhateng bumi Gebang. Heeh. Kita mungkin dhisik para warga masyarakat kene iki durung pirsa karo jenengan. Nggih, kula loloni, Mak. Heeh. Kok janji manen tulung aku apa nek desa sing akeh sepisanan. Mesti teko sore.
Sebabnya Tapi wah alhamdulillah luar biasa. Mulai adik-adik cilik-cilik mau lah oleh adu apa kuwi jenenge seni budaya kabisane ditampilno sedaya. Wah luar biasa. Dari segi tari, segi suara, semuanya. Dari adik-adik kecil yo. Pakai masyarakat Gebang. Betul. Sik kok marake keperanan jenenge atimu to awakmu terbawa iki babakan apa ya? Nggih saking saene niku sing ngolah niku wau. Oh napa maneh niki kawula kantuk titipan. Saking Pak Supriyanto pinangka Bapak Supriyono. Pak Supriyono. Nggih Pak Supriyono. Pinangka Bapak Lurah nggih. Niki mengke adik-adik ngantase melek, ibu-ibuke diaturi ngantos paripurnaning pagelaran. Badhe diparingi door prize. Karo Mbak Lurah. Nggih, kali Mbak Lurah. Oh dititipke kali gandhe door prize apa? Iki lah, iki. Aku nggon nutuk ndasmu Aja sia-sia. Iki lho tau dinyang 100 juta ora diwenehke. iki wit palem iki. Iya, 100 juta ora diwenehke. Kok iso yo. Lah dijaluk sak balik desane. ngawur ya rumah saya. Tapi balik desa niki hebat. Anyar niki Pak bangunan. Megah luar biasa pembangunan. Aku sing tak tili kamar mandine mesti Apa? kenek lampune. Iya, makanya dia sing kula keteken ngono lho. Iki mau mergo kena lampu konslet. Tapi kalau mau tukaran lho Pak ning kamar mandi. Karo Kan nenten tulisane. Yang buang air besar atau kecil mohon disiram. Lah kan antri. Janji ana wong metu kok kamar mandi tak siram kok malah nesu-nesu. Salahku apa? Aku kan sesuai aturan. piye to? Sik nyun sewu. Kok ndak penak to iki? Kowe iki kok iso sulaya men. Nek kowe ora percaya kan tulisane Wis sewe. seru aku. Tapi pengertianmu iku lho sing ora jelas. Aku wong taat hukum sesuai peraturan, Mas. Tulisannya piye? Yang setelah buang air besar atau kecil mohon disiram. Lah terus kowe ngendani ning ngono. Aku ning jobone kamar mandi. Bareng nek wong pipis Metu tak siram. ora kok wonge sing mau siram. Kuwi aturane kanggone wong sing pipis mau. Lah tulisannya orang ngono ya mohon disiram ngono. Ora kok mangsaku nyiram kono ngawur wae begitu. Alhamdulillah, Pak. Iki acara sedekah bumi. Niki ngira pantes kula njero puji donga kalian warga masyarakat wonten ing Gebang. Marepa piye wong seniman. Niki nandur pari ning ora-ora, Pak. Nandur bawang ning sawah. Memuji ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa, mugi masyarakat Gebang pinaringan berkah barokah. Nandur bawang ning pinggir kali, mugi-mugi warga Gebang kathah rezeki. Nandur bawang pas musim udan, mugi-mugi wong Gebang ora telat sandang lan pangan. Alhamdulillah. Ngono arep piye iki rusuh-rusuh melu ndedonga. Dongane dagelan karo kiai iki mandi dagelan. Mosok nyun sewu niki. Mergo nek dongane kiai iku biasane saben enek anggere bendina mesti ndonga. Nek dagelan ki arang-arang, lane dongane luwih mandi. Bener niki Pak. Wong kula iki natok dadi dagelan iku tanggoku wedhus lara kula ke nyuwuk. Terus wis tak suwuk, mari mati. Mandi kok dongaku kok kemandian iki. Tapi sing duwe seneng iki. Lho kok seneng to nuwun Mas, wedhusku kok ge mati. Ngene iki berarti wedhusku wis ora lara meneh. Wah. Dadak yo padha ucloke kaya dongane Nandur brambang kebanjiran. Oh sesuai. Apa kuwi? Mati kalau kuwi. Mati. Artine lho, Artinya ya mati kuwi rugi. nandur brambang ning sawah mugi wong Gebang berkah barokah. Nandur brambang kebanjiran. Artine Mati. Kowe ra tau brambang. donga kok iso ngono tok lho. Donga sing penting gampang. Aja nganggo pantun Gusti Allah nampane bingung. Sebelum nomen lho iki. Dadine donga iki ora perlu bertele-tele. Ora perlu lah Tudu poin. langsung lho Pak Kyai nggih donga lugu ora tau surat Al-Ikhlas dipantun dige pantun ora. Dadi donga sak lugune ben ketok le tulus nggone nyuwun. Aja lanang diketok-ketok. Maksude Wong omong tok kebo buktekno dongane. nah, donga gampangnya muga-muga masyarakat mriki ayem tentrem, Amin. rezekine kathah, uripe barokah, selamat donya, selamat akhirat. Amin. Kalau ditebih saking sekalane cedhak kalih
kanugrahane mugi sedaya teng pundi papan diparingi slamet sak ngajeng saha sak pamingkingipun. Sepisan malih ingkang dipun hormati kaki danyang nyai danyang ingkang bawa rasa dusun mriki mugi tansah paring pangestu kajatipun warga mriki sae sak ngajeng saha sak pamingkingipun. Sepisan malih ingkang dipun hormati Bapak Angkasa Ibu Pertiwi Bancik kelawan kudung mugi-mugi tansah paring pangestu kajatipun sedaya sae sak ngajeng saha sak pamingkingipun. Saturang malih ingkang dipun hormati dinten 7 pekenan gangsal matur sembah nuwun kopine sampun medal. Jare kok cekak aos sing penting 7 poin kok duwomu kaya modin. Wis kadung tak apalne kok. Rumangsa Jadi termasuk sedekah bumi, bersih desa, kuwi ya termasuk panyuwunan ya Mas. Panyuwunan Pak. Iya. Bersedekah bumi niku nggih sejene siji kangge rasa matur nuwun marang panguwasane Gusti, lumantar alam saisine sing wis nuwuhke ulu pawetune kanggo kebutuhan urip. Ping pindhone paring hormat marang leluhur minangka cikal bakal ingkang bakali dusun mriki. Oh, iki ngerti banget berarti sing babat tanah depan biyen ya termasuk diwuri ya. Harus Pak. Lah sampean nek duwe wong tuwa sampean duwe anak sampean ora diakoni wong tuane sampean mesti lara ati. Iya iya. Nggih to, jenenge sedekah bumi. Heeh. Sedekah bumi kita. Nek enten arti enten karepe Pak. Perkataan iki. Oh, upamane Sedekah bumi. Seneng bersyukur. Mergo wong ki nek bersyukur, Gusti nyetake jagat tak isine niku lak ping kanggo kebutuhane menungso. Nggih. Nggih ta? Nggih. Nek menungso niku gelem syukur ora mung njupuk kepenake tapi uga gelem jaga kelestarianing jagat. Ngaten niku lho Pak. Dermakno bondo donyamu, dermakno ngilmumu, dermakno bondo donyamu. Mergo syukur ki ora mung kandhek ning pangucap tapi jumbuh dadi tumindak. Wah. Ngaten mulane sampean seneng gumun to jenengan nyeluk kula kalian dulur lanang gandes. Delok raine ngene ya penak. Iya. Aduh, jenenge manusia Pak. Di mana ada kelebihan di situ ada kembalian. Oh iya. Kata-kata kami koclok di mana ada kelebihan di situ ada kekurangan. Enggak enak wong luweh kok kurange luweh ya susuk. Oh iya. Di mana ada kelebihan di situ ada kembalian. Ora kok iso Sing udah Sedekah. kahanan apa wae kudu tetep disyukuri mergo bungah susah niku sejatine padha mungguhe wong sing wis sumeleh rasane. Mergo donya niku enene mung diujo karo diuji. Nek diujo niku bab kesenengan, nek diuji niku bab kasengsaran. Tapi sedaya niku didamel kanggo nyeimbangke urip kaya awan karo bengi. Wah, anu trainku sumur rembese madu tedake amarata pun cilekan dono wae. Niki turunane saking Solo, Surakarta Hadirungmu karo lambemu dawa cangkemmu. Ora kok nanya ora jamak. Kenyek. Titele RS lho niki. Kabeh Mas. Niki RRM. RM kok RS? Kamu ngene katan lho. RM. Oh, kayak titele mau RM. RM. RM apa to? Rumah makan. Raden Mas. Raden Mas rumah makan. Budaya kaya ngene iki kudu tetep dijaga, dilestareke lan diuri-uri karena budaya itu adalah jati diri bangsa. Di mana ada bangsa yang hilang budayanya, di situ akan mudah dijajah dan dipecah belah. Matur nuwun kalian warga Gebang sing wis gelem nguri-nguri. Mari tepuk tangan kali masyarakat niki khususnya Bapak Lurah dan beserta perangkatnya. Karena apa kok penonton dino iki Majanta Udan ijek full blek. Mergo gratis. Kok iso ngono iki piye? Adanane ditanggung karo Pak Lurah. Oh iya, pancen wis dadi Karena nonton masuk rame. Saya kurang siji lho. Nggih. Mi Mi lho. milih wong sing milih menungso kang nyoto kang wis becik martabate syukur oleh wong tomo tak mikir pawe lihat iku pantes iki kabar ngono kok kados dandang gula no kuwi. lha ya rumahku yo koyo lagu pakai piye iso tekan dandang gula. tapi mriku enten filosofine Apa niku? tegese kon milih menungso sing nyoto sing wis becik martabate syukur oleh wong topo itu suatu contoh kita generasi muda itu wajib harus terus
berkembang dan belajar. Oh iya. Nek pengen pengalaman kudu hormat karo leluhure, kudu hormat karo pepundene, mergo iki sing luwih pengalaman. Tepuk tangan untuk saya. Mikir yo angel lho, Awake dhewe nek tepuk tangan. Saiki nembang ya. Mengke riyen kowe pinter. Ya. Iki acarane teka bumi. Iya. Apa maneh wong nang ngene Gebang iki mayoritas wis bar panen. Wis arep walian tandur maneh. Heeh. Tahun pinginane sing kepungkur 2002 lah kurang luwih iki hama tikus iki luar biasa merajalela. Kowe dadi aja mung pinter kata-kata. Teori sak praktekmu ya kudu dicakne menawa kena kanggo oleh-oleh warga Gebang. Lho, piye carane ngresiki tikus? Ayo, kene wong pinter, wong cerdik tenan. Kowe ngerti mergo sambate nek tikus kadung ngoro iki dipateni teko malah saya akeh. Piye carane ngresiki tikus nek pancen wong pinter, aja ngomong tok Dia gampang wong aku ki anu lho, aku ki bagian dari Dinas Pertanian Indonesia. Jadi nek pengen apa ngresiki kok. Iya, dadine tontonan kudu iso dadi tuntunan. Loro berarti. Loh, Loro iki bakal jadi tuntunan kaya wong stroke ya. mate iki kowe kena digo contoh. Lho, dadine kowe sesuk ora mleh terus dicor ning arep balai desa. Seneng kowe mergo kowe ape mek bojoku to. Ngono ya sumpah. Ayo, nek kowe pancen wong cerdik tenan. Nek carane ngresiki tikus iki untuk masyarakat kaum tani khususnya injing jam 6:30 sampan moro tenggene sawah. Nah, niku nyekelo tikus siji. Teko omah didusi disabuni. Lah kok nek wis resik diculne meneh. Iku mawon cukup. Ning sawah tikus resik. Wis ora enek oma tikus pari urip. Lho, sing ngomong omone ilang sapa? Harus diresiki. Ya resik ya didusi kuwi no. Bar didusi, Wis resik no. Habis mandi yo. kaya malah seger mangane rumah tamu pocong. Lah maksudmu piye? Karepe iki ngene lho, wong rantai makanan saiki kan ya wis berbeda, Dik. Nek biyen tikus ki wedi karo ula. Saiki ula malah wedi karo tikus. Ya mergo akeh tikuse timbang ulone. Lah menane pentingnya kita Pak menjaga ekosistem alam, menjaga kelestarian alam. Hama niku nek diatasi manusa dhewe mboten mampu. Jadi harus sadari lho napa peran pembantu. Nek tikus niku diapa-apake musuhe ula. Pengalaman bab ula. Pengalaman. Lah ula kae kok beda karo kewan liyane. Lho mergo ula ke hewan melata. Tikus enek sikile. Ana. Sapi wedhus Ana sikile. macan singa. Ya ana sikile. Lah ula ora dikek sikil. Kandhane hewan melata, hewan ora nganggo sikil. Aduh, pinter kata-kata tapi ya wah teorimu ku wis ora mumpuni. Nah, sebabnya apa ula ora dikek sikil? Mergo nek ula dikek sikil nyokot. Kok iso iki lho? Kok iso lho? Kowe iki ra pengalaman. Kurang lan ndelok YouTube. Lah kok iso piye? Ula nek dikek sikil kuwi nyokot. Coba ta nek ula kleset-kleset kayak sikil. Nyokot. Kowe ora sikil tok. Lho, kok. Nek iso keindasmu barang. Lah kok ngono yo ndaki-ndaki kok ngresiki tikus malah kedidusi ya. Kowe ro ula. Ya ora. Aku tak takon. Apa? Ula apa sing ora iso ngleker? Lah kan ngene ya. Ora kering, lho, Pak. Wong Patung. Aku Ora iso iso ngleker. patung ula. Salah. Ula asam urat. Salah, ula asam urat kok mbahmu. Ula asam urat. Oh, ula ora iso ngleker. Ula asam urat sing sampe mriksa ya wedi. Nek to nek jenenge ula biyen ula ki yo ngleker wong lakune lenggak-lenggok, Dik. Enek. Ula apa sing ora iso ngleker? Ula bar muntal linggis. Kenceng. Ya Pak ya. Kenceng benar dibanding iki sing Ya jauh, Pak. Iki dinakanku supayane ben kalah iki lho. Ora kok mau ngomong tok. apa? Ula apa sing lakune ngulang terus? Ula sing ape budal umroh. Ula mau umroh, kok sing wong kene cek taun-taunan kok. Ula ngulon terus. Ayo, Mbok kata kata ula sing ngulang terus iku ula sing bar mangan linggis. uga ula sing koetan. Oh, yo tetep cek nenggok ngalor idul. Sing bar mangan iki sing kenceng. Berarti ngulang terus masalah garmanan. Mergo mangan linggis. Wes kalah, Bro. Wes kalah. Nek urung kalah tak becike neh.
Apa neh? Liyane tikus ning mriki Pak, sambate para warga. Kuwi nek usum manuk piyo kuwi yo angel. Sudarane ki angel usum manuk. Kowe ngerti bedane apa manuk karo kucing? Manuk karo kucing. Nek manuk mabur. Wes sumu Nek kucing berangkat. alah wis doroh. Ngono kok ngejatah cilik kok tatake ngono iso jawab. Nek manuk cuwi-cuwi suwe. Alah kurang logika pancen suarane Kucing meong-meong. alah suarane pancen ngono. Wis cukup. Lah apa bedane manuk karo kucing? Nek kucing dilus-lus turu. Oh, kucing dilus-lus turu. Lah nek manuk Itu karo kucing. Kuwi kudune pinter. Dadi nek berkata-kata itu harus dengan apa? Logika. Ngomong intelektual iki kudune moto kecerdasan. Dadi ora mung omong tok. bener. Pancen Bener bener. bedane manuk karo kucing. Nek kucing dilus-lus turu. Lah nek manuk Beda no karo kucing. beda ya? Beda. Betune piye? Betune piye? Aku suwedi cecakno goblok lho. Ngono dadak takokno nek kucing dilus-lus turu. Lah nek manuk beda karo kucing. Sekane sing ngadeg karo nek manuk dilus-lus miber. Oh, tau ora manuk? Roh, manuk apa sing ora iso gede? Manuk apa? Jenenge manuk kecil piye? Manuk apa sing ora iso gede? Wangi kok. Manuk yo kabeh iki dari kecil sampai besar. Salah. Lah manuk apa? Manuke wong mek wedi. Napa? Lah kan ning jero banyu mau ora iso gede, Pak. Maksudnya wonge iki mek wedi terus manuke gak tau dipakani ngono lho, Pak. Ya wis rono mangsaku. Ayo Mas sembah nuwun nggih. Niki sindene 1 2 3 4 5 6 7 8 jangkep. Siap. Niki guyone aku nggih, santai mawon nggih. Oh iya no. Tapi niki sedaya pun siap nonton dagelan nggih Bapak Ibu nggih. Iya no. Soalnya kula nate lho Pak dagel iki penonton nganti kepuyuh-puyuh yo tak. Lah kok lucune yo? Mboten yo sing nonton iki pas anyang-anyangan. Yo tapi selalu jangkep. Jangkep. 8 sindene wayu-wayu. Iya. Ini ki disugone dibeto wae kok kagem warga masyarakat Gebang. Nek mau sawang iki nek mau condro mau buah ngono. Kaya apa cepet? Buah. Iki jenenge Nek sing sinten iki? Anif. Anif. Iki nek mau nyawang mau maku lho iki. Kaya stroberi. Kok stroberi? Iku ya nek karepe. Karepe dasare dicokot legi, manis, seger. Heeh. Seneng tetulung dan memberi. Oh, stroberi seneng tetulung dan memberi. Anif. Mia. Lereke Mia. Iki pomo buah kaya mangga. Mangga maksudnya Manis dan membuat aku bahagia. Oh, senyumnya ya. Wah. Ya awak senyumnya deki, ya awak bojo kayaknya deki kira kayak mulu kok, Bro. songo. Satu bule. Deki yo loro kowe piye ngono. Ki Iwan. Sing nomor 3, Iwan. Mbak Iwan iki Iwan. Iwan kok Iwan. Cara buahe Buah iki kaya apa? Semongko. Apa ku semua? Bentuke bunder disigar jerone abang, banyune ketes. Nek ini. ini anu nek isine to. Isine. Saya sorono. Nah, artinya semangka. Hah? Semangka. Semangka. Semangat dan bikin menggoda. Kalau menggoda. Semangat dan sangat berkarya. Nah ini melon. Puri. Mbak Puri ini melon. Aku wis hafal Mbak Puri ini jelas melon. kok iso melon? Seneng melek tur seneng melon. Ya melon Pak, seneng melek karo seneng melon. Seneng guyon Pak. Mbak Puri ini seneng guyon melek karo seneng guyon. Kale kenapa muni kelon ora wae. Sakne lho ngawur. Aku ngandani Pak Eko. Aku ngandani Pak Eko tok seneng diamu kok cantik kowe. Lah melek to seneng Kalau musik-musik lho. Nah, guyon Pak. Apa jenenge kelon ora wani. Lah wis. Ayo ini lagi mana sampe Ririn. Pace. Pade apa? Enggak wis mentek iku. Pace. Oh,
Pace. Yang penting atine. Pace, pandai dan cerdas. Oh, sore nyanyi mau mapi saya lagu ngerti. Mulai lagu lama sampai lagu anyar ngerti. Iya. Pace. Angel. Oh. Buah apa ayo? Desain. Rambutan. Iya. Kok iso rambutan? Rambutan pelai sedintene Pak mesti diwut-diwute. Anu rambutan rambute iki lho nek gak digelem kan diwut-diwut. Artine Ramah, lembut dan sangat cekatan. Jadi sing mbok nyondro abah teh. Bangke. Saiki saya kae Mbak Uci karo Mbak Sing loro niki Buah apa? gedang ijo. Dulu, kita itu. Gedang ijo. Konjo batos nek dibuka blenye. Gedang ijo. Maksudnya semangatnya masih tinggi nek karo cah nom-nom mau kalah. Aku lek mau cek kelembutan hatinya itu sebagai pengomong anak-anak muda. Kegayuan dan kegajangan muga-muga iso jodoh sakalinya. Ya terusnya. Ya kur sebelum baru. Terus cek cilik ngono. Seneng melek, ya seneng guya. Oh nggih. Mbak Puri luar biasa. Tapi kan Mas Gandul sama Mas Gandul. Nggih, sugeng dalu, Mas. Tapi yo cara kono lah gak apa-apa. Piye? Aku harus apa? Aku mau di bojo sinden. Lho. Piye to? Iki menurut saka apa jeneng bentuk tubuh, Tinggi badan. tinggi badan. Sing karo aku kurang pas. Mergo poco cilike. Heeh, padha. Saya tak boleh gandengan, yang kono tak boleh gandengan aja. Ya. Kita. Mia. Ya, Mia. Ya sing iki. Sing pancen mah. Oleh topel tekan boleh ngomong. Nah iki cocok. Bisa memperbaiki keturunan. Oh, nah aku cilik di bojo dhuwur, anak-anak sedengan. Awakmu karo kuwi. Iya. Lek aku karo Mbak Puri. Heeh. Sepurane ya Mbak, aku ora iso. Iki piye? Aku luwih pilih wong biasa timbangane sinden. Lah sebabnya apa? Nek aku ndek bojo wong biasa aku tanggapan pikiranku ayem. Paling pengene bojoku wis mangan kurung ya. Lah nek bojo sindek Bojo sinden. Aku ning omah pikiranku mesti macem-macem. piye? Piye Kok coba? bojoku dipangan sapa ya? Biasanya tukang kendak. Biasanya. Yo ora enak melone mau sing dipangan. Oh, iya. Melone. Jajah, aku gandes, aku ini dirurung. Dirurung. Digandrung Mbak Uri ya, kemana? Oh, manis merayu aku. Aku ora tau merayu, Mbak. Aku tau merayu bojoku ki malah dijuwoto sih. Lah, jane apa? Ceritanya tak jak lungguh jejer, ben mesra lah aku pengen tak kei kembang. Lah kok malah muring-muring to, Pak? Sebabnya? Lah kleru kembang api. Alah. Aku pengen bojoku ra yo bedos. Arep yo ben meriah. Bang api kok dari kuping. Anake kon gandul. Kok awakmu. Sampra. Sing tren lho apa? Asmara Asmaranolo. Asmaranolo. Oh iya. Asmaranolo. Sik to, lamun gandrung kuring man piye? Aku belum kriteria iki. Wis to, sampean apa maksud aku nek kalau Piye? sinden iki dino. Berarti ora? Mboten. Maaf.
Jajal lagi, aku gandul. Iki jajal. Yes, Digandul. dibayar. Oh. Kowe sampean aku jual mahal iki. Jajal karo miang. Tidak cari ya. Asmara-mara. Asmara lho. Oh. Oh. Karo dirungul karo digandrung lho. Oh, karo digandrung. Iya toh Mas, dirawi Jadi ya. kata-kata indah. Oh. Bila rong kita ngono ora iso. Lah kaya buaya. Ora ngono yo iso. Ini kita persiapan. Jagelan goblok aku iya. Wong iki spontanitas, improvisasi ngono lho. Ada lagi ya. Makanya ini Pak Jagelan ora padha sarjanane angel. Lho. Aku SMA. Aku SMP. Lho. Lah yo padha ra sarjanane iya ta? Oh, iya. Tak kira nek iki S2. Alah S1 pilek kok. Lho, bisa pilih to ya? Bisa dong, Pak. Lewat endi? Lho yo metu kene aku lho. Tapi aja ngino, Mbak. Najan to pesen iki kuasane Gusti supaya awet urip. Mergo wajah-wajah seperti ini udah langka, Pak. Supaya awet urip. Ayo ngono to. Dadi nek wong irunge cilik pesek, Bahasa iki ambekane sithik-sithik uripe ya awet. Amen, berarti amen. kowe salah. Iya. Terus piye Sing bener? uripe awet ki wong budhe. Ngono. Tapi yang ditelok karo Gusti Allah ora krungu. Lagi cuma malaikat orang. Ora krungu. Karena nek siaran urip terang meninggal dunia dipanggil Tuhan kan ada. Dene wong budhe ora krungu. Asmara nala ya. Asmara nara. Asmara nara. Garwanipun kakang gae. Diaji. Kaya-kaya kadodok curiga ingkang tanpa warangka kowe cedhak ana ing pengarepanku. Delok ya Dik kaya majikan karo bune. Kok majikan lampu? Lho lah piye wong sing wedok wayu lah sing. Sing lanang kaya opo kecelengan semar. Tapi iya. Aku jane ya arep protes lho. Apa? Pengen lali lho iso anakku tuku karbit karo benang karo mboke. Iya apa? Lah kok apa to? Arep tak naleni bapak. Lah kok ngono? Lah piye bapak cerai gedhi kaya balon. Ya banget tenan aku. Kata-katanya kritis banget loh. Romantis banget ya. Kene wong ayu. Coba sawangen angkasa sing kebak ing lintang rembulan. Endi wong kali-kali kante. Iya makanya apa ta? Kowe iki kon ngrayu Pak Eko gak gelem wae aku mau ganggu. Aku kok karo ngrayu Pak Eko ya emoh. Loh. Ote Pak Eko lakon dirimu. Orang balik awakmu kayu kuwi tenan. Iki gak biyo lho. Ya ya. Sap. Tak rayu piye wong kira rayu wis gelem kok. Saiki binarong kidung tresno mongko prasepane jiwa Suarane apik kaya bakul tahu bulat. Arep nyapo Nadia. Arep nyapo. Anu ya kayak toprak-toprak Aku ya. Sikilmu teko apa ndak? Anu. Jajal sik Mas. Lah ngono. Nek sikilmu ning isor malah kaya nggo dikle. Masa ya Nadyan pinangan samudra ni datang kenggo tanpa kewo. Diterno aku rene. Lah iki opo iki dramane ngono. Ya pelukan ngapurene barang nih ya ora karo sampean. Ing tresno bikasake rupeda. Itu tentang apa sudah? Niku tembangane Asmara Nala ngaten niku, Pak. Terus mari niku langgar. Oh, tak kira terus Anu campur sarina. Tak kira terus saya terus gendenge. Oh, alah. Weh, sampai wis lurus nek saya rayu nang buri. Coba ganti kowe. Ayo. Sopo gelem tak rabeni. Dewe sono. Wis halus kok. Watono jan jaluk bondo. Oh, ala wong lanang kere, bejo ora entuk kono. Aja menyaku kira aku wong sugih Mas. Bojoku sikatan nganggo hot cream. Lho, iki kotruk. Ora ya. Sikatan wis tau iki. Pepsodent, ya ta. Merek-merek terus close up. Kok iso hot cream iki? Gotune ben
Wah, iki wong tua tenan lho tuku nang Alfa lho sama hot cream. Cream pizza nih lah. Oh, linu-linu. Sama apa sih kata? Apa sih kata? Katanya pengen jajal. Katanya untungnya wes sambat linu gitu. Nah iya. Maka lagunya Urang bang piye mau kaya memang pasti. Sandang pangan golek. Gak apa ya? Mendem kok biasa, mendem. Rayu karo mendem. Aku main modal ono. aja tiru kaya ngono ki. Wong lanang kaya aku ora tau main, ora tau judi, ora tau mendem. Ya ya wong kene. Kene ngeling bojo ngono lho. Adol sawahe mara tuwa. Iki laras apa to jan? Jan laras Pelok iki. Belak, sebenarnya rasaku mau mendem. Aku ngene iki anggo ngombe sak gelas iki kaya roh Tuhan yang Maha Esa. Oh, iso kenyil modele. Lho iki lho. Iki. Ya sepurane Mbak. Sama kaya ngene. Aku rada kero. Kero kok. Lho nek ning ruang mripat kero iki gawange iso tapi asli Ora, kowe kan rono apa rono lah sampe wis ngisor kok ya. kelainan kero. Ya. Bari iki terus ya. Mbok. Turumu ya. Turumu. Oh iya. Aja mbok Iki kudu cetha ya. Kudu cetha. Luar sekolah iki kudu cetha. Aja mbok tambah ya apa-apa, soalnya mbok tambah iku beda artine. Turumu. Oh iya. Awara aku. Sopo? Dadak goleki kok ya. Aku yo wedi. Motor aku tukokno. Sayang. Pak. Tak apa-apa. Ayo drama kaya aku. Cerita lembut ngono to. Sampai nek memanggil ya penuh dengan kasih sayang. Aja kaya ngono kuwi. Duh, Nimas pupujan ning ati. Inggih kan Mas. Sak mongso-mongso katok busuwek kentang kuning. Kok iki eling kuwi to kowe. Jare gak nganggo kuwi. Lah salah itu biasane nganggo keris nganggo keris. Ngapa? Karena aku kan dek aku baru delok videonya kok ada kerise gitu kata apik aku. Kalau wong dengkek. Ayo, apa Mas? Judulnya Anyar. Asmara maro. Anu ganti. Asmara nolo. Ganti. Ganti. Kukusin telong saya. Oh gitu. Mesin langsung sih Mas. Sing sesep ning jero dodo. Terus dicoplok. Ayo rasul. Iki yo bawa cara menolak kami bawa. Iki cara moral. Ora. Nah, ya. Apa iki satengane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku kan masuk wah halus tangane kecil aku bilang sungguh uripku paribasan rangge minta asmara kowe teko gawe loro marang tresno Iki nembang ora kok mulai pada ngomong dhewe. Berarti ini Pak. Pengen piye? Aku ki yo milih kaya kuwi iki. Kok ora seneng mbok paksa. Kok kenalan men iso. Ngomong ora. Aku yo mah karo dirimu nek ngono. Lho aku ki biyen kulino dik dirubung wong wedok-wedok, wong wedok ora aku nyeluk. Ora, ngrubunge ki nyapo. padha kowe kembange desa Aku bakul sayur keliling. Ibu-ibu sing betul kedas. coba kowe sing kowe Apa
Pari apa kuwi? Mari tulisane kuwi. Pari sapiro. Bisa ngono. Pari basang rangge, Pari basang rangge lintang ning angkasa. wis ra apa ben gentenan yang mbok wong ayu. Ning angkasa. Kowe tega gawe lara marang tresno. Yang wis awak dhewe bujal kondoro bareng rukun digo gentenan. Ayo ngene. Dek enek bojo gentenan ya. Mate nyanyi langsung gabung. Oh iya, awak dhewe iki kembar masalahmu masalahku, bojomu ya bojoku, Ya bojoku. bojoku. Wah ini. Wong loro nang lho, wong loro. Lah yo masalahku yo masalahmu. Nah, bojomu bojoku, bojoku bojoku. Lah bojomu gak nggo bojoku. Aja bojomu apa? Lho kaya ban mobil jagane nek salah siji bocor sing siji saya kena dinggo. Termasuk iso. Oke. Dino itu pekenan gangsal niku aku termasuk iso. Saged. Nguncai babagan penguripan hebat. Sinau. Kasepuan yo iso. Loh, wis tuwek banget Pak wong iki pun ditetapkan oleh dokter kena gula. Gula apa? Nah, saking tuweke wis kena gula. Kowe iki aja sembrono masalah penyakit. Oke. Nek awak dhewe iki ndedonga kersane Gusti, matur sembah nuwun Bapak Lurah Dosta Prakatipun Dewa Warga Masyarakat Gebang. Ingkang sampun pinilih panjenenganipun Bapak Eko Sakru dalam kula saged nglipur sedaya warganipun. Nggih. Mugi sedaya pinangan sehat, seger kewarasan sedayanipun Allahumma. Amin. Sehat iki nek ora waras iki yo gak becik. Kudune sehat yo waras. Tapi asline Sehatnya apa enggak waras, Bang? Lho, nggih lah niku sehat lahir batin to, Pak. Nggih. sehat tenggene Purnomo niku tiyane sehat sedaya tapi mboten waras. Gangguan jiwa. Berarti sehat karo waras beda to, Pak? Beda. Nek sehat ki meng awake. Awake tok, tapi waras ki jiwane. Dadine sehat jiwa dan raga. Oh. Tapi asline penak wong loro timbang wong waras. Iki kocok apa piye to? Kok penak wong loro timbang wong waras lho? Lho bener to, Pak? Piye to bocah? Lah nek dadi wong seger waras niku napa? Lho, sembarang-barang iso dilakukan darat utawa mangan sapenake. Ora mikir apa-apa. Lah wong loro mung lemah-lemah, mung loro, mangan iki ndak oleh, mangan iki ndak oleh. Kaya ngono to. Bareng oleh pengen nang apa-apa nek cangkeme mung pahit. Kuwi wong lara yo kuwi gak iso mlebu gak enak. Dan aku mangan perkara cangkemku pahit, tapi seger waras nek terus ora enek sing mbok pangan kuwi ape mangan opo. Tapi wong urip iki yo karepe yo ben sehat ya Pak nggih. Nek sehat waras iso nyambut gawe kumpul sak kancane. Ngono lho, Dik. Kowe nyambut gawe seminggu iso tuku apa? Yo walah nek minggu iki selo iki bendinane iso cukup ra utang mridik wis matur nuwun. Jenengan seminggu seger waras nyambut gawe saged tebas napa? Yo ndak ketok tak pikir lagi apa. Alah, lah aku loro seminggu iso tuku sepeda motor. Piye saja. Aku yo piye? Cakene Kowe iki aja mari wong ra genah to. lah aku orang kaya loro panu ya opnam. Loro panu Opnam. kok pureh apane? Loh, aku opnam 3 dina nang nggone rumah sakit, Pak. Hmm. Tangga-tanggaku padha nilii. Lah kowe sugih gak munggo ning rumah sakit tek bandang. Lah kok lho nek BPJS BPJS apa? bikin pasien jadi sugih. Jadi sehat. Sehat nek ra sugih nggih apa? Sing penting sugih wong katane kula metu ke rumah sakit saged tumbas motor. Oh iya. Kok kok iso? Lah tanggaku niliki 3 dina saben wong siji ki menehi aku dhuwit 50.000 isek 2 isek roti. Lho aku 3 dina ki entuk dhuwit 10 juta. Akhirnya aku rembukan karo dokter opname tak kon memperpanjang. Jaluk seminggu. Iya. Wah, akhirnya kanca-kanca padha tilik kan gadis kok ora mulih-mulih ki jane lara. Padha ngendangi lho. Nggih, padha ngendangi. Do niliki kabeh. Lah kru Kusumawardhani nek sing niliki ora? Nek kru iki gak enak sing teko belas. Milih-milih. Masa ora enek? Ora enak, termasuk kowe barang iki ora teko. Lah kowe loro ya ora info ae. Lah yo mendadak perkara pengen tuku motor gimana? Oh. Seminggu loromu. Seminggu niku asal duit
selawe juta. Wah, Wah, akhirnya aku mulai sehat tuku motor. Ora modal, penak wong loro. Ini, kayak pengen oleh tambah. Piye? Nek pengen oleh tambah orang mau sawit iso tuku mobil pantrel lelang 40 juta kowe. Carane piye? Kowe teko mah mbok empateni. Kowe jatuh selamatan beras. Nesu kowe nesu. Kowe jatuh warisan pisan. Mbokku ora iso mati. Wong urip ora iso mati lho. Lah KTP-ne seumur hidup. Apa pasrah to, ora iso mati. Ayo tapi Raja Amarja di Probolinggo. Let's lanjut. Puri karo Mia mau rada setengah. Bodine rada setengah ndak kaya iki. Nggih. Lah iki padha Luwih dhuwur. Heeh, padha. Ini kok. Lah ngoten nggih yo-yoan. Tapi sing bayar nek ndek bojo iki. Mas. Lah ngono. Nyamuk kan. Ayo. Lek iso niku kudu rukun saben dina. Sik, duwe bojo ndi? Sing lemu niku Kaya Mbak Ilang. Mbak Ilang. Bayar. Heeh. Lah ndek bojo iki ora rukun kene nesu disikat. Tapi penak, Dik. Penak piye? Lho, wong lanang iso rada mengirit. Kok iso ngirit? Lho ora dipangani 3 dina ora ketara kuru. Bahaya, Mas. Lah piye Tanggaku kaya lemu blonjo tuku ndok pitik dikempit, Mas. Sing lemune anget. Nanti akhirnya mateng, kalau paten kok mateng. Iya. tapi kan yo penak ngomongane. Kok iso penak? Satu ku sprint bed kok. Oh, ngono ya. Lho sentul-sentul. Nah, nek melok mateng, Wes aku melok mateng ya Mas aku. Tembake ayang. Yo, ayang. Aku iki jogetan wong loro iki istimewa lho, Mas. masa nggih, Mas? Oh, nyapa to kok takon tembak ayang mergo dua-duanya itu kalau juga bergoyang semuanya. Punya skill. Punya skill dan punya kemampuan. Kalau tak nonton mriki, Pak. Wah. Loh, sama di ngantuk pengen lah, Mas. Kowe Aduh, nyapa? aku lungguh aja pada ngadeg kok. Maksudnya semangat. Semangatnya sampean. Eh, jelas. Sepuro, anu nih. Rane. Sampean yang juga langsung nyanyi. Halo. Ah, pokoknya sing joget kita kok sing nyanyi. Sing nyanyi Ranger. Nggih, gantian ya, Pak. Ah, sing nyanyi Ranger. Lah piye to? Menang kok. Kamu yang ngajari duet apa? Ayo coba. Ya. Setokne, pok. Kendane ora ngono lho, Le. Jika do tak dendang lho. Jika kok dikir goyangan sing penak ngono. Tak ora ras piye to. Jadi aja iramane wis naik ngono. Nek nunggu empuk. Semakin kesini saya semakin salut dengan Pak Eko. Iya. Semuanya bisa mulai nari ngendang. Wah, wes balik. Ini kadung ngendang. Wah, piye? Aku kali kita ngedol motor. Lah iya. Pinter nek ubet mau. Ayo, 3, 2, 1. Dewa-dewa ini kurangi gulamu. Kurang, Pak. Enggak usah bukakan dhuwurin. Mboten usah. Enggak usah. Mboten berarti namung ya tenan. Langsung ini. Oke, nggih, Pak. Bebek ngoten Oh, nggih. betul. Balik-balik. Aku mau jajal loh. Napa, Pak? Contohnya Des. Itu loh. Kayak aku ini Mas, kok merasa ngono ya, Mas? Oleh dijajal. Ayo, Cek. Loh, jajal. Jajal joget. Joget. Oh, joget. Aku jajal apa, Bang? Jogetin. Lah iya joget. Lah iya. Soalnya kan dengan nanti ketemu kan perlu. Sing joget iki, Bang. Ayo, Bang. Tembak ngomong. Ayo, jajal. Sama dia. Dudu bawa musik ini. Dodo. Itu gentak. Doh. Tinggal diketek. Jadi nek dodo nunggu ketek kena semangat. Lalu Mbak pakai hentakan.
Ayo Raja, ya dodone di ini nih. Ya. Aja bokong enggak butuh bokong lah. Butuh. Ya. Tahu senam ora? Tahu senam ora? Tahu. Warang. Kok iso? Mau kudu ngajar nyawamu. Ayo lihat yo. Duh, dewa. Mengangkat hentakan. Kuwi sing ngangge iramane sing ngangge irama dangdut. Nggih. Ya. Azan nih, tur, cuman tur. Tul. Niki lagi dicoba sedaya. Bisa no. Oh, sedaya. Lah iki nganggo irama jaipong. Jaipong. Ya. Anu ta, Pak? Napa khasnya sendiri-sendiri? Bisa no di budak dhewe no. Oke, siap. Ayo rasa seperti. Ya. Ayo turun. Tak. Rotok mendak itu jangan ngusor ndak apa. Yo. Yo. Kurang, Pak. Kurang. Bakuri. Ya asli, kuwi kan joget wis mau apik. Sebentar Mas. Lah, diboke. Lebokane lagu. Nggih. Mari besok aku minta diboke lebokane. Oh, nggih, Sir. Aku malah nggatekne dalange, nggatekne sindene. Dilebokne teng pundi, Pak? Lebokane lagu. Oke. Kayak ya, enggak. Mari Matur sembah nuwun.